iki bocah iki. Sih. Nyapa kae, Cek? Entak endangane. Wes. Sorry toh. Ada mau kelowong aku emang. Bangsat kau. Untungnya aku duwe jurus menghindar tanpa syarat ya. Iya, kayak narik highlight yang Koplar, mung catutno kelomar sing kaya dudani sedina utuh. ya narene bisa. Nyandi. Yo, ora nek gombal genmu lho. Kok ngono ku lho. Ya. Gila nih. One eternity later. Enak apa ke? Apa? Ayo, Tuh. ayo. Enak apa? Penting. Penting apa? Untung siapa? Enak bisa ora. Oh, tak kira lek nganu. Wis kono mlebu kono. Tak kira lek opo ya. Mlayu terus kono sampe bingung aku. Aku tak gawak ning anu. Apa? Kebo. Ge apa? Udah kopi. One eternity later. Alhamdulillah legone wis tak tokne kabeh menek mburi kono. Coba saudara-saudara. Tapi besok apa mau kebalik ngerene nggo apa? Ngising aku. Lah iya. Masa meneh ora leh? Ya oleh. Emang apa sih gak boleh? Sombong amat. Meneh? Oh no. Meneh. Gak. Jangan. Ora oleh. Gak boleh. Stok. Ayo wes oke. Ayo. Kabeh kok. Kabeh teko wae nang ngono ayo. Buang rene. Penangan. Kayak kopi ini sopo iki? Nganu, kopi Nganggur rek kono iki. nganggur nang kono. Kowe sopo berarti? Lah Ampun rek sing duwe berarti. Lah iki lah kopi ini gina aku. Masa? Gar mau suruh karpe mau nganu aman kayak ngene ya. Oh. Tak dole cocok. Duwe bagi wong telu piye? Nanti lu piye? Masuk berah? Penak ning awakmu ora penak ning aku. Wis penak. Temu wong telu roto iki. Yo, masuk malah. Masuk. Piye? Ya wis mumpung mak kurang omah. Ya sayo. Ayo. Numpak aku tak numpak gini ya. Yo. Numpak. Numpak. Wah, ini bayi tuwek.